terus kutut manggung melengking dening Sinden Kesi. Saderengipun kula ngaturi Mas Gareng kalian Mbak Elisa. Yo, Bu Kesi gemeni wektu. Sisan gawe tak aturake karo Bu Sri, tebih saking Surabaya, Bu. Kula mayang teng Ngawi jenengan nusul, wingi teng Karanganyar nggih nusul gek sekalian nyewa mobil. Wingi teng Madiun yo nusul. Kok nusul terus to Bu nanggape kapan, lho. Mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun. Monggo Bu Kesi Rahayu, istriku tersayang. Kaya Pak nggih. Oper Pak Dalang. Sik to urung-urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ya ana nggone dhewe-dhewe lek sing klasik jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa curba, Bu. Larso. Le, anakku gelar pamayang. Mas Larso wis ngene lho jan. Gelar sesuk lek ndalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya Le ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Saman wis siap tenan dadi dalang. Nggih. Enek sinden ayu pengen ngelirik, tak jewer kupingmu pendeke tenan. So lek anu wayangan rasa ngangge sinden Le. Sindene lanang wae. Lanang wae. Lanang wae. Engko tak sambatke. Mangkene tak muji. Ayo, mirip pas to. Aku lek anak lanang iki pamane karo gelarne ambak SMP nu rekake ya saiki ngangge apa jenenge iki minyak wangi. Nganti nek bapake entek. Wis sajake rekake ya wis mulai tebar pesona ning sekolahan. Le sik SMP aja kaya ngono. Pakmu mbiyen SMP ora ngerti apa-apa lho Le. Wong dijak rabi karo mbokmu tak rawangi nangis kejret. Ayo. Ora percaya. Ya. Rasa Nun sewu bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutut manggungi Sinden Kesi? Alhamdulillah, sik kangen lho Bu Kesi kaya ngono kuwi. nggih, matur nuwun. Kula ugi nderek ndedonga tembang kutut manggung menika kula kentunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni. Pangajap ing ndedonga mugi-mugi tembang kutut manggung menika saged dadosna kirim donga dumateng Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah
Manjing wonten kasuwargan, tentrem ayem nyanding mirengaken tembang kutut manggung. Lho, mireng lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Mau pun ngingok kula Mbah Minang. Saenak. Nderek kula pripun? Mboten, Mbah, mboten. Panggungan kula tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk haiis. Selek tuku haiis gitu. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu neng kono. Ayo jalan Pak Rohadi. Cocok tenan dari supire ya senggel kowe Pak Rohadi. Jumblu kae. Wis pokoke alon-alon dhisik nggih. Iki tak sewakne lho Den sinden. Alon-alon dhisik. Tulisannya sambil mampang. Apa iki? Itu kok mbah, kali aku bilang. Neng pelang. Eneng pelah. Ha ha. Ha ha. Ongkeke Bu. Kula riyen niku saestu Bapak Ibu Pak Punden kula Pak Mujito niku jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi angger nusul Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang kutut manggung ngoten niku kula niki nyapa kok iso kringeten dhewe ngoten lho gumun. Wah kula pun batin mendah kaya apa aku sulek ndalang terus duwe bojo siden kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ngijabahi alhamdulillah sampun kelampan kula mengku sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Sanelok tenan niku kemurane Gusti ingkang nyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok njalaki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan guyon jane ngoten niku mengke men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu nggih. Dasar dalang wis maklum. Mula asine aku ora setuju lek anakku dadi dalang. Samarku lek ya kowe njarake sinden. Sinden aja lho ya kele ya. Ibu arep bahagia harus bapakmu ngono kuwi lho Le. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkung kan lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok aja njarake sinden-sinden mesakne ibu lho Pak. Sing ngomong sapa rangkunge mbiyen ke aku njaraki niken salindri genah Pak lanjutkan Pak. Nggih. Ayo Bu. Anggunge saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Hafifah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggungni kutut. Ayo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Yo. Kempul guys. Kang. Kempul guys. Kang. Ya guys. Wah. Kang. Lukis kenal. Ayo Sim, ganti Sim. Kang. Kang. Kang.
mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Nggih. Jas, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus, Nduk, nek, Nduk. Mangga mangga mangga. Hahiheho. Mangga mangga. Hahiheho. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Neng jaten gong neme saiki wis loro. Runggu sitoke wesi. Kena iki Ora apa-apa iki. Nyepaki rambu. Iya nggih. Kok ora ombake ya, Bu. Ngur. Apike ngono kuwi lek jaranan, Pak. Oh iya. Ora apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. Pinaraing. Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono, Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk. Terus astane iki mlebu ning sak. Kukur. Yo mlebu gending ayo. Wengi ya lebet ketut Walolo. Yo. Mas ganes bicarane. Aku Putri. Nadyanto wis parak esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakane baleni meneh. Yuk, pira swara? Yo, sinden kabeh. Jik, ro, lu. Nggih nggugah semangate sedaya para penonton ing tasih jenak pinarak. Nggo kula nyuwun partisipasi nggih tombo adem sing yuk sinden kabeh, sing yuk kabeh para lenggah, kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Kersa, ingkang kersa kula dongaaken mugi-mugi tambah kathah rezekinipun. Sing yuk sinden yo penonton. Jiro lu. Nonton? Sinden saanane tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Diwalik men ora gosong. Sing yuk sedaya para penonton sing yo niku sindene. Nggih. Yuk niku sedaya para lenggah sing yo sinden. Melih nggih Pak nggih? Nggih. Jiro lu yuk. Dan numpak tronton momot gabah kabeh penonton muga-muga barokah. Dan terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok genti.
Ya Bu. Aku tute dialange cilik ata omben Aku. Putri. Aku. Nyeni kabeh kok ya kota reyok kok ya luar biasa. Ngomben terus segone teko kok pinter ya Mas ladene ngepaske. Heeh, bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi ya. Nggih, pas banget. Terus lek mlakune alon-alon timlik. Matur nuwun dumateng kadang-kadang juru ladi Karang Taruna ing ringin mriki sembah nuwun. Elok temenanan kopen tenan bengi iki matur nuwun Pak Mujito katresnanipun dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan anggenipun tansah paring kamulyan dumateng para seniman. Nggih. Yo, oper. Ayo, coba. Mangan, Nggih. Pakan Pandhuwur, Minir. Ayo. Hatta tutup Bu Kesi.
wit kelapa mangkung ora wis tuwa Alhamdulillah nadyanto menika tembang cara lawas parantene tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Mila kula ngaturaken panuwun menawi Bapak Mujita mesti kelingan wong panjenengane menika le mirsani wayang le mencermati wayang niku wiwit alit. Nah, mila nggih mboten aneh mboten mokal teng wayang niku komplit. Tembang-tembang ala sekarang sing jadul sing klasik pokoke komplit nika matur nuwun. Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Ayo, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, dados. Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro, kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya mubeng mingir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bolane kek mburi mangan ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setlika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Terus nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Nggih, pomen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Nggih. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Nggih. Niku lek Ponorogo witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun.
ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala, aku kae sing tak undang. Iku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula, kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo, Nggih. Mas Joklitik Joklutuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Garing Pacitan. Nah, iki asik ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi nu mboten. Ngerti lho, Mas. Nggih. Lho pripun lho, Mas? Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah neng nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting ile seduluran lho, Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenane. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Apa Ya Mbak Elisa. Ya, Mas Gareng. Mas Sahyo Kuntadi. Nggih. Remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mbaka setunggal menika nembang. Oke, siap. Iku pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh Penak no gaweane Garing malih penak no. Lah nggih to, dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang Mbak? kangen Nggih. wonten, podang kuning wonten. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing Tembang ngaturke kangen, jenengan. siap. Kangen. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket Pak Mujito. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut buri kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yum? Tembang kangen. Nggih, dikinangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo Cok, tembang kangen. Dados. Wayah wengi udan krimis ra wis suwes banyu kang tuwes dadi seksi nggo nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning Mbak nuwun iki
Pratorjo, Madiun, Laras. Berkah barokah wer plek. Muga-muga akeh rezeki, panjang yuswa, lancar usahane. Tur dawuhipun Pak Mujito menawi mangke Karnan penggali tur warga masyarakat meniku saestu antusias anggenipun mirsani wayang. Mangke taun ngajeng ugi badhe wayangan melih. Amin. Ning tanpa ngangge dagelan gareng. Mas, kula dongane udan ki ora sirep teko saiki. Kok yo arep melu golek sandang pangan mae ngono jenengane kok yo. Nggih, tetep ngangge dagelan gareng. Tralala. Akeh lho gareng akeh kok ya ora apa-apa bebas, penanggap ki bebas. Mosok pisan tok kapok to, Mas. Kok yo nggih, dawuh golek sandang pangan kali Mas Cahyo niku repote neten iki. Ning nggih nuwun sewu, emang Bapak Cahyo Kuntadi seorang sarjana, seorang dosen. Oh dadok ngerti kula porsi-porsine kula ngeten iki, nika ngoten nika kan pirsa pas Cahyo niku. Dadine kula ngeten iki nggih namung ndonga mawon ya Allah, muga-muga pas Cahyo ngejob kula. Ya Allah, muga-muga Mas Cahyo ngejob kula. Kula nggih ngoten terus, Mas. Sampe lek ndonga ngoten niku malah salah. Lah kok pripun lho? Mugi-mugi wonten piyayi nanggap Mas Cahyo lajeng ngejak kula. Ngoten. Ya Allah, mugi-mugi wonten priyayi ngejob Mas Cahyo ngejak kula. Nggih, niku dereng karuan lek dadi lho Mas. Lah terus mugi-mugi ngejob kula ning nggih mboten batal. Lek batal merongos lho sampean. Mugi-mugi ngejob kula mboten batal. Nggih, mboten badhe batal, tetep berlangsung wayangan dengan sukses lan ugi mugi-mugi lunas. Lek ora dibayar merongos nang sampean. Padha wae. Kok yo ora welas yo Mas yo. Kok yo ning mboten Mas, sportivitas dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Nanggap bior, ora tahu tegese muni ing mburi, ora tahu grundel, kabeh kuwi barang sing halal, barang sing becik, dipangan yo enak, diombe yo ora nyereti. Nah, nggih niku. Napa melih sewanteng beliau Pak Mujito. Pak Mujito tenan nduk awake dhewe iki lho. Ora kapiran, wis panganan lumintu. Ora cara awake dhewe wis dadi seniman. Paling ngopo kuwi tugase ya menghibur masyarakat, dulur-dulur ing masyarakat. Lek Pak Mujito gawe tentreme masyarakat Indonesia. Nah, membuat dadi bakar betise NKRI. Kula abot banget. Abot banget gaweane niku abot banget. Itu siap sedia terus. Abot tenanan mula lek iki wis dikeki rejeki, iki syukuran bengi iki kanthi meriah. Nah, iku. Sing rawuh ya akeh. Akeh banget. Lek sore mau penonton, lek wayah gara-gara tesih wungan niki sedaya menika penanggap. Amin. Nanggap wayang klasik tanpa gareng. Mas, iki liyane banyolan kuwi apa ora nek. Boten, tetep kalih jenengan. Wong kula niku milih utawi nderekaken piyayi ingkang kepareng nimbali kok Mas Gareng. Leres. Lah niki wonten pernae yang disawang niku kaya adik Mbak Elisa. Nggih. Naminipun Mbak Birgita Ayu. Dereng Natifah nggih nggih. Ndak pernah belum? Kula to. Kula dereng. Nah, iki mumpung Ya. ketemu. Siji loro telu, Oke. nomor telu. Nggih. Sing pundi to? Sing nika to Mbak Bigri. Siji loro telu.
Wah. Ah kula kita lak siji iki kok. Ora. Tak telu iki Bu Kesi lho telu. Ayo. Nggih. Menika kula kadang niki sareng kali Mas Aang. Nggih. Kalih niki. Ah, nggih syukur. Oh, ya, Ya Mbak Birgita tukung-tukung men jumeneng coba kaya apa. Ayo, mangga. Awas. Mang tepangan niku kali Mbak Birgita niku. Nggih, wilujeng dalu, Nok. Nggih, selamat malam. Mas Selamat Gareng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya, ya. Alhamdulillah, ketemu ping pisan apa ping pindho? Masuk to Mas, aku kok lali. Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali entek ngono lali kok, ya. soalnya. Oh, nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya, ya. Nggih, Mbak Berarti Bir kita sudah pernah bertemu ya. Ya bertemu ya bertemu tapi geblekmu lire ae kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Bir kita Dalam. ora sah kene. Ya apa? Kene lho sisan. Matane. Iya. Oh, Ya, ngeten iki Jo. lho Mas. Ngeten iki panggih pisan ngeten iki lek tengge Mbak B kita iki mesti ndang plek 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 plek. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Bir kita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah pamane kabare? jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita ngeten iki kula Nggih. ki mboten seneng Mas. Gusti Allah, sampeani, sak sampeani. Aku wis ora seneng blas. Sampeani kayak bagus-bagus kok. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tinggal tanggapan nggih bubrah. Kadang kala rai kula ngeten niku malah medal kados jenengan. Iya. Mugo ya Mbak Birgita menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten apa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten tesian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu, duet. Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyai kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas iki iki. Lah upama. Ora usah diupamakne wong aku urung wis bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Mboten pun kula mboten kersane nembang piyambak-piyambak mawon riyen. iya. Kula bingung mengke. Ah iya. Kula pun dadah Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara. Nah. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean ning tengah ae tak piting lho ngene. Lho. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi Lah. tenan Mas saya ngeten iki. Halah. Wah, kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. sampean aja Sio-sio. ngene lho. Aja Tembogo ngene, ki lho Mbak iki Tute. gawang kelir iki ya tembogo lho. Wah, nggih lah tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Panci keprukne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tangge mode TikTok kok ya. Waduh. Ngeprok panci mawar bluduk kok. Ah iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio. Trio. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone kesuwian. Oh iya. Lah nggih to sing Bejane omah. dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Ah, marahin nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Monggo Lintang Asmara. Dados.
Madangkala Indonesia. Ada Mbak Birgita, Iya Mas Gareng. ada Mbak Elisa. Ayo Mas Gareng Pacita. Padang Karang. Wes sik ya, Nduk. Siang pantoro ratri amongin leng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sangat yang sulami Rasakannya ngeliputi lintang bulan dadi saksi budayane datang balik jani janji sabanya bakti sedaya mati. Mas Doko Sapono Cikarang Sugeng Laras Mas. Ayo Dek. wong ayu tresnaku Maryoto Hoi. sasen nang batenku Wong bagus Sik, sik, sik. ngerasa hatimu Hoi. jelas jroning kalbu. senadyan arungi ombak segara tresnaku ra bakal serno Senandyan nyawa ancen sangarana wis tresna siang pantoro ratri oh eling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang sangat yang sulami rasa kangen ngliputi lintang bulan dadi saksi budayane bakal balik jati janji sabaya bakti
Nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. Nggih, ngantok nggawa gamelan dhewe. Mboten kok. Wong larase kono dhuwur kene malah blero dhewe kok ya. Wong kita Niku jenenge siasat utawi strategi ngoten niku. Wong dasare yo remuk kok Mas kok. Oh kula lek ngomong apa eneke ngoten mawon. Wong elek diomongne apik malah nggih ora penak. Kados beliau ingkang mengku gati Mas. Blak kutang terus terang. Yen ala yo ngomong ala ning apik ngomong apik. Nah, mula dipercados Indonesia sebagai beteng utamanipun menika ketentreman negara Indonesia. Nggih. Tenan. Ning dereng marem Mas Gareng menawi niki artis-artis Madangkara tampilke bebarengan. Ngoten. Nggih, monggo-monggo. Kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah. Nggih, kaya apa? Pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita wis ditokne nang gone goro-goro. Nggih. Iku wah, nggih monggo. Ya, langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ya, nggih. Pak, ganti Pak. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo Kangen Pak. Tombo kangen. Aman. Aman. Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo kangen. Wes. Monggo. Aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, iki lho Pak jenengan iki. Nggih. Jadi lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Lah. Oh iya. Mereka kaya apa? Nggih. Hah? Tombo kangen. Ah nggih. Tenan Ya, ya. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sudah dijogete dikompakne. Sing pertamane piye, Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wes lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Waduh. Apa itu? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Sampai no, sapa sik lo aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cekoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, Monggo. gong lu to entak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Sori Yudo lah. Ayo. Monggo, tombo kangen dados.
Madangkara memang untuk Anda tenan. Leres. Papati wis ngadeg ngono wae lah entek kabeh tenan. Ki kandhani kok mula Priyayi Ponorogo niku tansah remen teng budaya. Wah, nggih, leres. Nggih, pokoke remen teng budaya, remen mirsani ya remen nanggap. Nggih. Kula lek teng ngene Ponorogo niku pun to reoke nggih kondang. Nggih. Napa melih bangunane nggih kondang. Leres, nggih. Niki awit rikala semonten niku napa niku istilahnya niku munggah-munggah niku napa ketingkatan infrastruktur niku wah luar biasa. Infrastruktur. Infrastruktur. Ayo nggih. Infrastruktur. Napa Mas Cahyo? Infrastruktur. Infrastruktur. Oh, kula mboten tak dadi kulino dadi wong pangkat lho, Mas. Wah, iya. Dadine bingung lek ngomong benten kalih panjenengan. Kula lek kula kalih panjenengan ngeten iki chemistry-ne pun cocok. Cocok. Jenengan priyayi kula tiang tani. Nah, eneng lupute jenengan sing ngandani, eneng benere padha digawa bareng-bareng. Amin. Ning ampun ngantos nyempeleke karo para tani. Rata-rata penanggap wayang menika mayoritas dari kaum tani. Nggih. Wong bersih desa nika do iuran do swadaya lumpuk-lumpuk saka para kadang-kadang tani dilumpuke marang bendara desa. Akhire nggih nanggap wayang niku kaum tani niku. Nggih leres wong niki kula pasti karo kahanan nggen kula piyambak lho Mas. Oh ngaten. Ning nggih alhamdulillah Susilo Bambang Yudhoyono. Apa kuwi? Nah, Presiden Republik Indonesia. Oh nggih. Sangka Pacitan. Nggih, leres. Dosen Bapak Ki Purbasmara. Purbasmara saking Pacitan. Lah niki dalang kentir saking Pacitan. Alhamdulillah. Najan tani-tani lek gelem ngleluri budaya ya ora ketang lopo nggih klungsu-klungsu nderek udu nggih dulur Ponorogo nggih wonten ingkang ngersakne Mas. Nggih, alhamdulillah. Jenengan melangkah wonten Ponorogo dan sekitarnya tanipun dadi srana jenengan tambah paseduluran Mas Gareng. Injih, leres. Lah, niki kangge tutupan kula nyuwun dumateng Mbak Lia Sundari. Injih. Wau sonten wonten ingkang ngersakaken kinanti sandung Slindra Sanga Mbak Lia. Nggih. Cakepanipun mang pendhetaken saking nika punapata mirah ingsun nika. Nggih. Lan ugi nderekaken sugeng kondur dumateng Pak Ekenes adoh-adoh saking ngundhakan tindak mriki. Mas Haji. Iya. Wing wis bakdan ya itu. Mbon, wah luar biasa. Matur nuwun sak kunduripun ngantos dalem mugi-mugi manggiya rahayu. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Sundari. Buka celuk mawon nggih.
Gareng Pacitan Mbak Elisa, terima kasih. Mara Sang Arjuna Asmunira kamanungsan sawanya gendrek memanis liringe dikamantyan gengis sing ujwala kongas singa mulat leng-leng brangta mbegegek ugek-ugek sadulita melai-lai badhe tindak pundi lho kancane isih jenak pinara kok kesusu kundur mawon. Aku ora bali Kakang Semar. Lah kok semune kaya wong linglung. Murhanana kabar sumebar warta ingkang rata. Para punden Ndarawati Mandura pinandhegan dening Kaka Prabu Sri Bathara Kresna miwah Kaka Prabu Mandura. Ripalungguhan iki tindak ana ing Astana Gada Madana. Saperlu bakal kirim donga marang para leluhur Mandura. Mongko wis cetha pratela lamun to permadi iki uga darah Mandura. Yen aku mung begegek mung mangku tangan tegese aku menungso sing ora ngerti karo kiblating kahanan. Lajeng ingkang dipun kersakaken kados pundi kula namung badhe tuturi. Aja adu-adu saka lakuku. Ayo tak kanthi prateng ning Astana Gada Madana. Nggih. Liwat Panaraga nggih men rancak anggenipun mlampah.
Tan samar pamoring suksma ing pucuking gunung Kendali Sabda candrane putih